Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana Abdul Aziz bin Muhammadin an Suhail bin Abi Shalih an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu an annahu satuhune Abu Hurairah iku ra'a mirsani sinten Abu Hurairah Rasulullah ngene iku ra'a mirsani Rasulullah apa Rasulullah maf'ul kudune lah salah nulis berarti soalnya nek Rasul fa'ile sapa terus nek fa'ile Rasulullah gak iso Annahu setuhune Abu Hurairah ra'a iku ningali sinten Abu Hurairah Rasulullah ing Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawaddoa wudu kale wudu sinten Kanjeng Nabi min akli saurin akitin saking sakwise dahar sepotong keju akit ikit berarti sepotong saurin niku keju saurin itu maknane anu apa iki jenenge kit atun minal labanin gitu. Terus jamidin dikit atun min labanin jamidin berarti susu sing atos maksudnya susu sing dikeju ojo pikiran tekan dindi susu sing atos kowe dadi wis dadi koyo keju ngono iki lho Sumaroa mongko nuli ningali sinten Abu Hurairah ing Kanjeng Nabi akala dahar sinten Kanjeng Nabi min katifin saking min katifisatin saking welikete mendo bahu ya weliket kan bahu tegese ya kuwi mau dirok niku kan weliket termasuk bahu to Suma sholat mongko nuli sholat sinten Kanjeng Nabi walam yatawaddo lan ora wudu sinten Kanjeng Nabi hadis niki menjelaskan dua hal Abu Hurairah mirsani Kanjeng Nabi pertama ketika Kanjeng Nabi dahar keju lho kok Kanjeng Nabi ame salat zuhur kok wudu dhisik. Sementara pas menjelang asar Kanjeng Nabi dahar daging mendo. Lho tapi kok Kanjeng Nabi mboten wudu pas ajeng salat asar. Bingung Abu Hurairah. Nah, tersarai ditangketke. Lho kene napa kok ngoten? Jebul bukan karena makanan. Bukan karena makanan. Miturut riwayat Imam Syafi'i. Nek miturute Imam Ahmad bin Hambal sebab makanan. Makanya nek Imam Ahmad bin Hambal kok ana wong bar wudu terus dahar daging apa keju niku batalke wudu. Tapi Imam Syafi'i mboten. Kenapa? Karena Nabi wudu bukan sebab kejune. Tapi karena pas masuk waktu zuhur Kanjeng Nabi dereng wudu. Dan Nabi yakin bahwa beliau sudah berhadas. Ranten napa awit bar subuh ngantos dhuwur wektune dawa tur Kanjeng Nabi nggih ampun nyadari maksudnya ampun paham oh aku berhadas tak wudu. Sementara bar dhuwur sampai asar wektune pendek Kanjeng Nabi mboten berhadas makanya mboten wudu. Loh ini bukti bukan bukti ini sebagai acuan hukum di mazhab Syafi'i bahwa nek awak dhewe mboten ragu-ragu tegese mantep yakin nek wudune dereng batal nggih nek saged mboten usah tajdidul wudu. Kenapa? Mangke mubatir banyune. Lah tajdidul wudu niku iso dadi sunnah, nganyari wudu iso dadi sunnah nek memang ragu. Nek betul ragu-ragu ora usah dadi nganyari wudu. Apalagi jenengan wudu satu dibuat untuk sholat banyak niku jane mustahab malah. Jane langkung sae. Makanya Imam Syafi'i pas medal dolan tenggene Imam Ahmad niku kan awit maghrib, isya ngantos subuh niku mboten wudu. Ditamatke karo putrine Ahmad bin Hambal. Itu jarene gurune bapak ngintok
Ora wudu bar salat maghrib Imam Syafi'i kon ngimami mboten purun. Jare gurune bapak ora gelem ngimami. Bar salat maghrib Imam Syafi'i hanya wirid sebentar terus kemudian beliau layah-layah. Terdiri dipan ibaratnya. Si Imam Ahmad bin Hambal wiridnya kenceng nyambung salat Isya. Buat kuwi salat Isya jamaah malih Imam Syafi'i mboten wudu. Padahal Imam Ahmad bin Hambal wudu malih. Bar salat Isya Imam Ahmad bin Hambal wiridan ngantos setengah wengi. Imam Syafi'i layah-layah malih. Anaknya bingung anak Ahmad bin Hambal. Iki jari gurune bapak, tapi kok bentuknya kaya ngene. Dipersani mawon. Jam 3 Imam Ahmad bin Hambal wudu malih. Salat tahajud karo putrine. Mirsani Imam Syafi'i isih layah-layah. Mboten sare tapi layah-layah kok. Layah-layah kok gak salat tahajud kok iki. Begitu bareng subuh. Salat subuh. Imam Syafi'i langsung mboten wudu, langsung salat. Akhirnya bingung. Putrine Ahmad bin Hambal bingung. Daripada bingung Imam Syafi'i kan termasuk wong sing ampuh. Ngerti nek anake Ahmad bin Hambal iki lebih muskil, lebih bingung. Akhirnya ditimbali, ini Duk, tak ceritani daripada malah dadi pikiran. Aku kenging nopo, aku kena opo kok ora gelem ngimani. Soalnya aku tamu. Senajan aku gurune bapakmu, tapi bapakku ya guruku dalam hal ilmu hadis. Berarti podo-podo guru yang lebih afdol adalah sohibul. Itu nek misalnya Imam Syafi'i itu guru murni dan beliau nggak belajar tenggene Ahmad bin Hambal, itu lebih baik ngimami. Tapi kalau sama-sama guru atau sama-sama murid, maka tuan rumah yang lebih utama. Makanya bapakmu yang tak ngimami itu. Nomor loro, kenapa kok wiridanku ora dawa? Wiridane bapakmu dawa. Lah aku gak akeh masalah lho. Aku budal moro omahmu iki, moro omahe bapakmu iki. Iku ketemu kurang lebih 150 sampai 170-an masalah. Dalam perjalanan ke rumahnya Ahmad bin Hambal nemu 170 masalah seputar fikih. Aku wiridan ku sak cukupe, karena wiridan hukume sunah. Tetap tak lakoni tapi sak cukupe. Setelah itu daripada aku kepikiran masalah, aku mau mending masalah tak goleke solusi, tak cari jawaban. Aku deres tok kene nduk deres kitab. Wong sampe kan apal kita. Maca sebelah kene apal. Nek awak dhewe maca kene kok apal ora iso. Lah aku kok ora wudu pas salat, lha aku ora batal. Aku suwengi nduk bar salat Isya, wiridan sedelok terus mikir, golek masalah, golek apa jenenge solusi. Bapakmu tahajud, aku meh tahajud piye wong aku ora turu. Nek mboten sare kan mboten saged tahajud. Wong tahajud itu harus dilakukan setelah kita tidur dan tidurnya setelah salat Isya. Orang jenengan sare tangi jam 3 urung salat Isya ke salat Isya balik ke salat tahajud boten. Wong turune berarti sadurunge salat Isya, enggak boleh tahajud. Tahajud kuwi nek sare bar salat Isya. Nah, cara tahajud ganjarane gedhe, lha nek salat sunah biasa kan cilik. Terus sunah mending aku ngerampungke pikiran iki, ngerampungke hukum iki. Wajib soalnya. Terus ana adzan subuh, aku langsung salat, wong. Ora napa, ora batal, aku yakin ora batal. Ya alhamdulillah suwengi nang omahmu iki 170 masalah alhamdulillah ketemu jawabane kabeh. Lho, iku Imam Syafi'i kasih. Mula nek kumpul wiritane gak begitu dawa, wiritane cekak aku yakin kemungkinan dhek niru Imam Syafi'i, mikir permasalahane dhewe.
Imam Syafi'i permasalahannya umat. Dia stres mikir masalahnya. Kok waduh. Nek kuwi ora Syafi'i nek kuwi. Sampluki wae niku. Nah niku. Faidatun al-wudu'u ba'da akli. Al-wudu'u ba'dal akli niku mung sunnatun. Sunnatun. Al-wudu'u ba'dal akli sunnatun. Tegese ngeten. Nek jenengan berdahar kata arep wudu misale durung batal tapi ajeng wudu niku hukume mung sunnah, ora sampe mustahab, mung sunnah. Tapi munggo Imam Syafi'i kok isih yakin wudune durung batal, lebih utama tidak usah tajdidul wudu. Cukup basuh apa jenenge kemu ngoten mawon. Kemu utawa sikatan kersane mboten-mboten sing nyelilit soalnya nek jenengan salat kok ana sing nyelilit sak upo terus metu kudu antara dilepehke kudune dilepehke nek diulu dilek niku salate batal senajan upo sing krempit nang jero untu. Nah, lebih baik daripada dahar niku kumu baru sikatane memang kok wudune dereng batal. Wasani indal jumhur ala annal aklala yungkidul wudu'a. Makan itu tidak membatalkan wudu. Makan tidak membatalkan wudu. Kadang biyen kan jare ana sing wong kula iki nate wan ditakoki. Lho, aku biyen anu. Dadi wong tiyang jandon yo takoknya. Aku biyen kuwi ngaji ki mangan iki kudune bar mangan ki wudu. Nek mangan ki batalke wudu. Kulo mung batin tok mungkin kiyaine biyen madhabe ora Syafi'i. Iya ngoten to sebetulnya. Karena miturut jumhur bahkan orang Imam Syafi'i jumhur al-aqlu la yungkidul wudu. Makan tidak membatalkan wudu. Dipun waos.